Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna Teguh Rahayu Slamet channel wonten pundi kemawon tlatah panjenengan. Mugia wonten ing enjang menika panjenengan sekeluarga tansah pinaringan kanugrahan ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Suci, sehingga panjenengan sekeluarga tansah saged ngraosaken nikmat sehat, nikmat tentrem, nikmat kamulyan jati lintunipun, sehingga kita tansah saged mensyukuri kelawan estu-estune tumindak ngawur ing alam donya kanthi mendhet jalan ingkang lurus inggih menawa nyirnakaken tumindak ingkang luput. Para sutresna, para pecinta Teguh Rahayu channel ingkang minulya, wonten ing enjang menika kukuh badhe milihaken bahasan ingkang khusus bil khusus inggih menika tatanan ngilmu kagem manungsa jati. Inggih menika manungsa ingkang bertekad nindakake tumindak ingkang lurus. Sumangga kados biasanipun sadereng miwiti kita inget eling ngaken kuncinipun piyambak kelawan estu-estune jembar penggalih, sehingga napa ingkang kita tumindak lan tandhukaken tansah wonten wecawenipun Gusti ingkang Maha Suci kanthi lewat Roh Suci ingkang dumunung wonten badan kita masing-masing. Sumangga kita ngresapaken kunci langkung rumiyin. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah, datolah, sipatolah. Kula sejatine satriya nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindak satriya sejati. Kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Rahayu, rahayu, rahayu. Tentrem. Para sutresna Teguh Rahayu Slamet channel wonten kemen pundi kemawon panjenengan latahipun matur nuwun sanget ngresapaken kunci seserang kala wau mugi bahasan tema ingkang edisi 021 menika awal hingga akhir tansah pinaringan jinangkunganipun Rama, tansah pinaringan hidayahipun Gusti Allah, Gusti ingkang Maha Suci, tansah pinaringan pangoyam saking Sang Hyang Urip inggih menika Gusti Akarya Jagat. Sumangga kita nata niat jembaraken penggalih kanthi estu-estune niat ingkang lurus. Para sutresna ingkang minulya, menawi kita bahas babagan ngelmu jati inggih menika ilmu hak, kita mboten saged lepas saking uri-uri Jawi inggih uri-uri ajaran luhur ingkang wonten ing tlatah Nusantara menika. Kathah sanget ajaran luhur nanging ingkang parah kaprah menika tasih sami. Sedaya aliran-aliran ajaran luhur itu merasa paling benar. Nanging wonten ngriki kuku tegasaken bilih sedaya ajaran luhur boten wonten ingkang awon. Estu sedaya benar lan becik. Anging manungsa ingkang dados penghayat kemawon cara napi, cara nalar, cara resepake hasilipun inggih beda. Lamun resepake ora gawe ati sanubari rasa jati, hasilé mangke kita merasa paling bener. Amargi bener orane namung ketinggal mangke lah para penghayat saged numindak lan tanduk dalam gesang kehidupan sehari-hari. Menika pertanyaanipun namung setunggal. Lamun kowe nyekel
gecolan ajaran luhur kaya ngapa wae yen tumindak lan tumandekmu ora bisa cumlorot manfaat manfaat uripmu kagem liyan, berarti kowe oleh nindakake ajaran luhur kala wau pasti taring dereng sempurna. Ateges cara ngreksa pangumbahing raga, cara ngreksa beninging ati, cara ngresiki batos menika tasih dereng sampurna sehingga cumlorote tumindak lan tanduke boten saged tentrem tun nentremake liyan. Namung menika pathokanipun. Dados boten ajaran luhuripun kang salah, penghayat oknum penghayatipun piyambak. Dados buku tegasaken sedaya ajaran luhur menika sae tur leres. Karena sedaya kala wau pungkasanipun ketauhidanipun nggih tunggal Gusti ingkang Maha Esa. Pramila nun sewu ugi ingkang kula aturaken kuku haram kagem para fanatikus supados menapa boten wonten engkel-engkelan geger komplain protes namung kangge debat, boten wonten manfaat niku napa malih mahanane dumateng gesang nambahi kedudutan napa nafsu lan angkara dadi permusuhan. Pramila mbok bilih kula kukuh mangke inggih kedudut lepat kemrusuk keranten wonten ingkang protes dengan cara yang kurang trapsila, kukuh ngantos keseret kedudut lajeng ngimbangi nggih kedudut ugi estu menika kelepatan kukuh selaku pribadi menungso biasa. Ugi nyuwun gunge pangaksami bilih kukuh wonten atur menapa kemawon ingkang lepat tentu menika saking pribadi kukuh ingkang naik ingkang lepat menawi wonten manfaat guna mahanani dumateng kita napa ingkang tuku aturaken estu menika saking jinangkuang pangestunipun Rama namung saking maunahipun Gusti Allah Azza wa Jalla Gusti ingkang Maha Agung paring lurusaken sedaya ingkang kukuh aturaken. Mila monggo sak menika kita melahi kelawan niat ingkang tulus ingkang wigati manah ingkang jembar supados kita saged nampi sedaya ilmu-ilmu ingkang puncaranipun sucinipun sampun sumebar wonten tlatah Nusantara menika sehingga kita saged nampas secara maunah jati. Para sutresna ingkang minulya kukuh wiwiti nglenggahaken aksara Jawa rumiyin. Kranten niku aksara Jawa wajib benang merahe ilmu hidayah jati yang tumurun ing tlatah Nusantara. Lenggahe aksara donya dalem raganipun manungsa. Dados menika lungguhe aksara Hanacaraka dumateng raganipun manungsa ingkang badhe laku. Monggo kita wigatosi napa kemawon. Ha menika lungguhe manggon wonten ing irung kang kekuatanipun kagem jernihaken penampa sedaya ilmu napa kemawon ingkang bersih kelawan suci. Dados kita menawi badhe belajar ilmu jenengan saged menika didadosaken wirid pramila wonten rikul mubarak dikul sirri wonten ungel-ungelanan awalipun la ilaha illallah marung dados la ilaha illallah kalem lajeng dados Allah ngantos terakhiripun menika adalah transformasi dari akronim kala wau. Jadi kalau kebetulan ada tembung yang hampir sama antar bahasa satu dan bahasa lain, tidak kebetulan, pasti dulunya ada benang merah secara hakikat. Kados kala wau ngapunten.
Lajeng monggo kita ngaji ingkang huruf kedua no. No menika lungguhe manggon wonten ing mripat. Kang kekuatane saged nyaring daya angen-angene mripat saged jernih dados menapa kita saged ngindari menapa kemawon pemandangan yang bisa mengundang syahwat kita saged filter. Pramila menika no menika nggih saged dados zikir panjenengan, zikir siri dengan pemahaman Jawa. Ndak apa-apa, apa gak nyambung Gusti Allah niku maha. Mpun ngerdelaken Gusti Allah. Gusti Allah nurutan ajaran luhur nggih kuwata. Mpun dianggep Gusti Allah niku pelit mboten. Dados nomen niku dunungipun wonten mripat. Menawi kala wonten erong panjenengan zikir ingkang saged gampil terus panjenengan gunakaken mengatur nafas. Inggih menika nafas, tanafas, anfas, nufus. Jadi ngelola ambakan yang aring itu mudah nyampe tumeka, mudah makrifate. Dados kalau wonten irung menawi wonten mripat. Lah monggo menika tasik kalebu pengindra penting panjenengan wigatosi kagem napa supaya kita dijauhkan dari hal-hal yang mengundang kemaksiatan atau nafsu. Lajeng ingkang nomor 3 ca menika lungguh manggon wonten ing lesan tutuk lambe cangkem. Dan kekuatanipun saged memfilter hidayah jati dari angen-angene tutuk cangkem menika kafilter sehingga saged medalaken sedaya tumindak nglewati tutuk ingkang sae. Baik ngucap, baik maem dedaharan nggih kita mangke remen dedaharan ingkang sae. Pramila menawi jaman rumiyin kakungipun kukuh piyambak sering atur lek iso daharan niku daharan sing ora ana nyawane. Soale amarga napa? Daharan sing ora ana nyawane ngedono tumindak hewani. Lah menika kalawau dunungipun ana caraka ing lenggahe kagem ngelmu suci, ngelmu lurus, ngelmu ngebihake tumindak luput. Lajeng ingkang nomor sekawan lenggahipun huruf ra bar cakara wau lenggah wonten cangkem nggih tutuk saged damelan zikir menawi jenengan lungguhe wonten ing utek. Lah menika wonten utek utawa tiyang awam ngarani angen-angen utawa pikiran. Dados dikire nggih roh. Lah menawi panjenengan timbang dikir situk-situk saged ana cara. Lah ini kan sedaya tasik panca indra pengindra kita didikiraken. Dados roh kala wau saged kekuatanipun njernihaken sedaya pikiran-pikiran ingkang resik. Dados pikiran-pikiran kotor saged terfilter piyambak tebih. Menika lenggahipun huruf ra. Lajeng ingkang gangsal huruf ka. Lenggahipun manggon wonten ing kuping telinga. Mirengaken. Nah, kekuatanipun saged memfilter menapa kahanan ingkang disaring oleh angen-angen yang dumunung di kuping telinga kita. Dados angen-angen menika ngapunten nggih boten berdiri sendiri. Angen-angen itu semua ada di raga kita. Tidak hanya terpusat. Jadi ada sebagian ajaran yang menganggap angen-angen itu adalah kelompok tersendiri. Insyaallah menika pemahaman boten kinapa kemawon asalkan kita paham dunungipun boten saged kesasar. Lamun pemahaman enggak dipahami dunungnya insyaallah pasti kesasar hasil akhire ngaten. Lenggahe ilmu jati menika kados ngaten. Dados ora iso aji pokoke. Oh iku gak tau dia kados kathah yang nonton kebablasan kekencengan titik-titik ngafirno liyan, titik-titik nyalahno liyan. Amargi mereka ya mbakipun boten sadar mempersempit kemaha agungnya Tuhan itu sendiri. Tuhan itu maha kok diperkerdil dengan pemahaman dia. Dados lenggahe ka menika wonten ing kuping telinga. Bila menika didadoskan dikerutin panjenengan saged mupus memfilter kekuatan kuping saged memfilter nyaring mana yang jelek akan tidak membekas tapi yang baik membekas dan ditumindakaken. Goibe kados ngaten. Lajeng ingkang nomor 6 do lungguhe manggon ana ning gulu kang
wonten gulu. Gulu niku leher. Leher menika tempat saluran untuk mengolah talinya urip. Talinya urip itu nafas utawa ambekan. Dados niki tasih penting karena berkaitan dengan glegernya taline urip inggih menika ambekan utawi nafas. Dados huruf do menika lenggahe wonten ing gulu utawa leher. Lajeng huruf salajengipun nomor 7 to. To menika lenggahe manggon wonten ing tangan. Tangan kita menika. Lah, penting menika damel ngresiki kekuatanipun tangan supados terfilter sucinipun. Dados huruf to menika saged diungelaken dados dikir. Menawi saged berarti hono saraka ngantos to utawi mangke diungelaken sedaya nggih saged karena menika mewakili sedaya unsur yang ada di tubuh manusia. Artinya apa? Rohnya, roh halusnya yang dumunung wonten sedaya raganipun menungso. Untuk komunikasi dengan masing-masing ini ada pasportnya namanya huruf-huruf ini. Sedaya huruf, sedaya tembung nggawa bentuk, lan sedaya bentuk menung nggawa laku. Iso nggawa ose, obah lan molah. Lah tergantung obah molah apa sing dikersakaken kita. Obah molah sing apik apa ora. Lah nek sing apik ya kudu trepe ngerti unine. Lah menika kita mulai bahas uninipun. Lajeng ingkang ke-8 huruf so. So menika lenggahe manggon ana ing dada. Lah dada menika areahipun di bawah leher ngantos ndukure puser. Menika areahipun dada. Nggih tengah-tengahe dada jenenge ana ulu hati. Nggih nisore susu kiwa letrong nyari iku jenenge hati sanubari. Ulu hati dan hati sanubari itu beda. Ulu hati menika orang mengarani ojo kowe ngelokno aku nemen-nemen kok aku iso njangkut yang ulu hati. Lah berarti untuk merespon hal yang sakit yang paling menyakitkan itu ulu hati. Menawi hati sanubari untuk filter hal-hal yang tidak baik dan baik itu tersimpan di hati sanubari, sehingga disitulah dunungnya tahtaipun roh suci wonten susu sebelah kira wangkit rong nyari radimullah gede. Dados menika dununge huruf so wonten ing dada. Monggo dimanut ngerteni kekuatanipun damel ngilter kesainan kejelekan yang akan masuk ke dada sehingga dados kekuatan yang bagus. Nomor 9 huruf wa. Huruf wa menika lenggahe wonten kembung. Kembung menika daerahne perut, tapi sing isine panganan. Berarti ada usus, ada unsur satu, unsur besar, ya termasuk lambung. Lah menika tempate kotoran-kotoran, makanan yang sudah diolah tempat di situ. Pramila supaya tetap sehat lahir maupun batin kembunge. Monggo diwiritaken wa menika karena kekuatannya untuk memfilter semua hal buruk dan hal baik yang ada di kembung. Lajeng ingkang nomor 10 huruf lo. Lo menika lungguh manggon ana ning ula-ula. Ngertos sak ula-ula. Ula-ula menika inggih antara kembung dan puser. Kalau orang dulu mengarani itu plasenta sing gawe nyambungno bayi nalika wonten kandhutan menika namine ula-ula. Bahasa ilmiahnya mung plasenta menika. Menika kangge nyalur urip nalika jabang bayi durung diparingi roh. Menika ula-ula menika berperan menyalurkan kehidupan melalui sari makanan ibu ingkang didhahar. Mangke disalurkan lewat ula-ula menika. Pramila para ibu ingkang lagi ngandhut zikir la menika penting laku la menika supados napa janin menika nerima sari makanan ingkang sae-sae sampun filter saking ula-ulanipun ibunipun. Nomor 11 huruf kalau wolopo huruf po sak menika lenggahipun manggon ana ning puser. Lah menika lebih penting lagi puser itu liwatannya hidup nalika jabang bayi saderengipun medal saking garbanipun si ibu. Penting sangat pramila menawi mengolah nafas taline urip diolah dialuske mundute itu saka puser. Sebabipun sumberipun uripipun jabang bayi.
Dados kekuatanipun saged militer kala wau. Ibu-ibu ingkang menapa ngandhut sepuh monggo ditumindakaken dikirpa menika. Lajeng nomor 12 huruf do DHO. Kalau wau do biasa DO niki DHO. Ngungelaken rada mentok do. Lungguhe wonten ana ing keping pucuk. Keping pucuk niku napa? Daerah kandung kemih yang untuk pipis menika lho. Nah, kalau orang kena asam apa? Nonton sepuh napa prostat. Nah, menika kepuh pucuk niki ingkang diserang. Pramila monggo panjenengan buktekaken yang kagungan penyakit kala wau daerah kandung kemih pipis menika nyobi jenengan dikiraken do ingkang estu. Menika kagem kekuatanipun keping puyuh. Pertama supados sehat secara jasmani dan sehat secara rohani. Jasmani sehat-sehat ilmiah kedokteran, rohani sehat-sehat secara menerima apapun saged terfilter bagus kekuatanipun. Do menika. Lajeng nomor 13 jo. Modo jo DJ nggih. Lenggahipun wonten ing wujud dados sedaya wujud ingkang dipun gambaraken angen-angen awali angen-angen menika dununge wonten huruf ja menika pamangga panjenengan menawi kagungan penggalih wis diangen-angen tok ae penyanti ndakaken kalian dikerja menika kekuatan pun saking nyaring kepinginan supados kepinginan menika sae artinya menapa lagi ini gak nyambut gawe kene gak duwe apa-apa angen-angen tuku Fortuner nggih tangi lamun masal sing kerwalik dikerja mboten kepanggih syaratnya kepanggih kudu duwe dalan minimal ki duwe mata pencaharian mbok marketing mbok petani mbok sales mbok insinyur mbok pengusaha lah menawi kita langsung nglamak teng Gusti hak ipun ae dituntut kewajibane ora ketok ya tangel lamun nomor 11 ya huruf ya menika lenggahe wonten ing peroji menika antara sambungan kandung kemih terus kemaluan sampai dengan pusar menika namunipun keroji yang berkaitan dengan kemih kemaluan terus nyambung ke pusar tadi ini ada saraf yang terkait ketiga kok itu tadi yang biasanya akan melahirkan penyakit itu hernia di situ. Nah monggo diwegatosi ya menika dununge wonten mriku peroji sehingga kekuatan saged nyaring secara rohani kekuatan peroji maupun secara rohani kekuatan peroji dan ini juga bisa berpiranti syahwat laki-laki maupun perempuan tuh dari sana getaran sarafnya monggo diwaspitani bilih kita kagungan piranti ingkang komplit dan itu bisa digunakan untuk kebagusan rahayu para sutresna Teguh Rahayu Slamet channel ingkang minulya monggo kita lajengaken bahasan kita tema lenggahe aksara Jawa dumateng raganipun manungsa laku. Kalau wau sampun bahas ngantos huruf ke-14 inggih menika huruf Ja yang ingkang dunungipun wonten peroji. Nah, sakmenika monggo ingkang bahasan nomor 11 inggih menika huruf Nyo. Huruf Nyo menika lenggahipun wonten ing pupuh kalih.
pupuh kalih. Pupuh menika paha. Paha wonten kalih kiri lan kanan. Lah, kaha menika pengertosan umum daerah bahasan yang terkonotasikan negatif. Wong iku ketok pohone. Lah, konotasinya negatif. Lah pramila wonten dununge ilmu babagan aksara ingkang nggawa dununge ilmu wonten piranti ingkang mancik dhateng macemipun raganipun menungso tempat ilmu hakikat, ilmu hakiki, ilmu kebecikan jalan ingkang lurus ingkang jauhaken tumindak luput menika huruf nya menika lenggahe wonten pupu paha kekalih dados kekuatannya juga sama untuk menyaring hal-hal yang berbau negatif tentang syahwat kita supaya tidak atau kosok balinya syahwat kita supaya tidak rusak atau lemah dalam bahasa yang kerennya bahasa dokter Boykonya impoten. Nah, ini kaitannya dengan daerah sekitar paha kalau untuk sandi berkomunikasinya ngangge aksara nya. Monggo panjenengan piyambak nya menika nggih saged dados dikiripun kagem menapa njagi kegiatanipun paha menika sesuai dengan fungsi yang bagus seperti yang fungsinya dari Gusti ingkang Maha Suci. Lajeng ingkang nomor 16 huruf mo. Mo menika lenggahe wonten zakar nun sewu dubur nun sewu silit. Lah sak menika kuwata priyantun enom wis kena ambeien. Menika lenggah dunungipun wonten huruf mo. Kekuatanipun wonten huruf mo sandinya. Berarti saumpami dakar menika HP sadurunge dibuka dikai kata sandi. Lah kata sandinya itu namanya mo. Aksara ing Jawa. Sedaya aksara nggawa bentuk nggawa lenggah nggawa obah lan musik menika. Pramila monggo diwegatosi sinten kemawon ingkang kagungan ambeien. Aksara ma menika saged dipun damel zikiripun nyuwun dhateng ngarsane Gusti ingkang Maha Suci supados saged ngusada penyakit panjenengan. Ilmu hakikat menika boten hanya kangge gulung utawi napa gulung menika nglentremaken manah kemawon soalé napa kita gesang wonten alam nyata semua hal kedah disikapi baik dengan piranti akal budi angen-angen uga nggih pakerti menika trepe aturan dados boten saged kita urip donya kuwi ngandalno gulung. Kenapa nyatane lho panjenengan ditakon jenengan kagungan suami napa kagungan istri. Lek sing wedok ngaran nggih gadah suami. Lah ngono kok kepin gulung tok. Ya ora bisa. Sing duwe istri ya uga ora. Dadi syariate kudu gak iso ditinggal dilakoni. Lamun panjenengan tiyang Islam kedah salat syariatnya dilakukan. Lamun panjenengan tiyang Kristen utawi Katolik nggih tetep syariat gerejanya harus dilakukan. Panjenengan Buddha nggih tetep datang vihara. Hindu nggih tetep panjenengan datang pura. Boten saged panjenengan nyalahno agama salah, ajaran luhur bener utawa ajaran luhur salah, agama tok boten. Panjenengan boten ngertos hakikate pun hukumi liyan hukumi awake dhewe umpamane kados kuku aku wong Islam apa wis dadi wong Islam sing apik sing manfaat gawe liyan rahmat kangge seluruh alam lek isih durung kowe dudu wong Islam isih ngaku Islam guru iso nemban peran Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lek ngaku umate gak iso nemendakne dadi umate semono jenengan ajaran luhur ngaku pengikut ajaran luhur A B C D tapi itu jenengan boten saged nyamenkan ajaran luhur A B C D hanya nyacat liyan golek salane liyan terus wong liyan dikongkon melok bener dhewe ya ora bisa penalaramu cek gak dikongkon nurut ya piye pangertenmu ya sempit
kowe mlaku namung gawe kacamata kuda ya ora bisa ngerti dalan sing akeh sing jembar ya lurus. Kowe ketok wek ngliwati gang ngono wae wis nganggep iku lurus paling bener. Lah akhire ketok kelirune lamun tiyang isik setengah-setengah terus engkel-engkel ambek wong sing hakikat wis trep yo ketok lucune ibarat ngaku gajah tapi mlakune megal-megal isih kaya bebek. Kirang langkung nyuwun guna pangapunten amargi tasih kuwat yang kados ngoten mboten mawon agami ya sami kata sing kali kenceng kukude oh iku sirik lajeng menawi dilungguhaken adu dalil pun kalau mentok paham dalil wek loro wis wani ngarani kabeh iku keliru. Mulane sedaya lakune kudu dielmoni lek boten dielmoni lucu mangke ketok megal-megale kaya rahayu tentrem. Para sutresna monggo kita lajengaken ingkang nomor 16. Oh, kalau wau sampun mom menika dunung wonten dakar utawa ngapunten silet atau dubur. Lajeng nomor 17 huruf ga. Ga menika lenggahe wonten ing pelanangan ngunduka menika ingkang kagem khusus kagem jaler pelanangan nggih. Atose menika manci khusus kanggo tiang jaler. Kekuatane dununge nggih kagem muter kelanangan kalau lho napa kok kelanangane didhisikno amarga peluang manungsa menika ingkang kathah boten nyimpang kesupen menika tiang jaler. Pramila menika dilambangaken piyambak wonten huruf ga menika. Kekuatan ga menika saged muter kekuatanipun lanangan kemaluan orang laki-laki supaya menjadi baik, tidak disalahgunakan dan sebagainya. Lah menika kagem kaum istri nggih saged para istri-istri yang nyun duka kleresan ingkang jaler tasih gampang kenging Buddha. Cobi panjenengan empakaken menika zikir ga menika. Mugi-mugi tansah pinaring pitulungan ajeng lamun niat kita mboten untuk tumindak lupa kanggo disayangi dan rumah tangga tetep antrem ayem ajet. Lah menika wonten salah setunggal ilmu nduka lho mboten medharaken namung maring informasi sekilas kemawon. Huruf ga menika saged katindakaken ilmu ingkang namung ilmu yang khusus untuk orang laki-laki supaya tidak bisa boten saged berfungsi kalau bukan dengan istrinya. Ini salah satu unggal-unggalan pertama awalnya sebelum kalimat berikutnya adalah go menika. Dados wanci sedaya aksara membawa bentuk-bentuk membawa musik-musik lan mola. Huruf ga dununge wonten pelanangan nun sewu kemaluanipun tiang jaler. Pramila menawi menika diginakan ingkang lurus ga menika nukat gaipun keluar untuk mahanani sesuatu yang baik atau lebih bermanfaat. Contohnya wanci kaya ayu umpamane kagungan suami yang nakal saged dipun damel menika karena untuk manfaat yang lebih besar untuk keluarga, istri dan anak. Pramila monggo kita menawi lampah menika kedah mikatos estu laku kita itu kita koreksi sendiri dulu, jangan melihat keluar dulu dalam kita sendiri apakah kita sudah mendekati sempurna untuk hal-hal yang positif atau justru sebaliknya. Nah, hanya kita sendiri yang tahu dengan yang maha hidup, bukan orang lain. Begitu juga kita melihat orang lain, kita nggak mungkin akan bisa mengoreksi mereka karena mereka kahanannya nggak bisa kita tahu secara keseluruhan. 50% pun nggak bisa karena kita memang wadahnya berbeda. Kodar lan takdir kodare beda. Kita lajengaken ingkang angka 18 huruf ba.
aksara ba lenggahe wonten bokong pantat lah menika kegiatanipun saged kegiatan gaib kagem milter sesuatu yang positif untuk kemanfaatan ba lho nggih mboten dimanfaatkan lho kemanfaat itu untuk kebaikan kalau yang dimanfaatkan pasti ada miring-miringnya mungkin nanti. Lajeng panjenengan saged migatosi penggunaan zikir ba. Ingkang nomor 19 aksara T H O. Jadi macane rada kentel. To. Nah, priyantun Bali menika biasanipun saged nglalaken ingkang kentel. To ambek to beda. Lunggih wonten ing tungkak. Nah, menika pramila priyantun-priyantun kanca-kanca ingkang dunia pesilatan kependekaran sering menggunakan ilmu ini untuk apa? Tarung, latihan. Apa itu disalahkan? Sebetulnya tidak. Tetapi kalau hanya pertandingan persahabatan ya janganlah menggunakan ilmu-ilmu yang macam itu. Karena apa? Terkadang bahayanya itu besar. Lamun kita keadaan tentrem sangat menguatkan dengan taliannya rason olah pernapasannya bagus, medalipun datang tungkak menika bahaya besar. Kalau benar-benar kekuatan lawannya itu terbatas banget bisa meninggal. Minimal itu pingsan. Nah menika dununge wonten huruf to tungkak menika. Jek nakal-nakal gue tak tungkak. Niku ungel-ungelan jengkel saged mutar kaya ngoten. Ingkang nomor terakhir kali dosa lenggahe aksara ngo menika lenggahe wonten delamaan iku semacam telapak lek tangan telapak tangan dan telapak kaki delamaan. Lah yang napak dateng lemah nika sedaya namine delamaan. Pramila monggo menika mboten wonten keterangan delamaan kaki napa tangan. Berarti menika kagem kaki maupun tangan sami. Dununge wonten huruf ngo. Pramila menika saged nyaring sedaya delamaan kaki maupun tangan untuk manfaatipun dos pundi kagem kehidupan ingkang sae. Para sutresna monggo diwigatosi. Dununge aksara menika penting damel miwiti langkah ilmu hakikat kedapahan. Semono uga lungguhe huruf hijaiyah tiang-tiang ngarani huruf Arab atau bukan huruf Arab sebetulnya itu huruf Al-Qur'an. Itu juga sama ada dunungnya tapi masesa niwaskitane beda boten sami menawi menika dununge wonten kala kewau mangke huruf hijaiyah ada sendiri kalau huruf hijaiyah itu lungguh itu menuju ke sifat niki tasih menuju dados monggo kita wasesoni waketane ingkang penting tiang gesang ngambil jembaraken penggalih merdeka penggalihmu sucino atimu suci itu namanya bebas enggak ngotak-ngotak bebas lepas tapi yang positif supaya surat kita mengko tentrem enggak oleh kesalahan liyan tapi goleki kesalahan dhewe aku wis bener ta laku ning alam dunya iki aku wis bener peduru lah menika pertanyaanipun boten diwalik ika wis bener ta kae wis bener ta tapi irunge dhewe bolak-balik mimisen lah kan aneh mangke kirang langkunge kuku nyuwun gungi pangaksami mbok bilih wonten atur lepat kula tentu pribadi kula ingkang naif ingkang lepat menawi wonten leres mahanani manfaat dumateng kailmuan ingkang kita wedhar mugi kok estu menika saking pangestunipun Rama inggih menika saking anugrahipun Gusti Allah ingkang Maha Suci. Matur nuwun sanget untuk edisi 0 selikur menika cekap sugeng sumados mali mangke wonten edisi 022 ingkang kita badhe bahas tata kumulare batin atau batos menika lahan atau wadahe ilmu-ilmu jati. Rahayu. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.